kaya opo? Bumi goncang-gancing langit kapatan, legen tangan ngawis resang mawe gandrung. Ene opo kok danur gunung aduh pateh Nastino Haryo Sangkuni. Ya Praja Gentalo, aku krungu kabar lak Gatotkaca arep diwisuda ning Pringgondani. Apa bener kabar sing tak tampa kuwi Praja Genta? Pancenan bener. Gatotkaca bakal dadi ratu ning Pringgondani. Aku dadi patihe. Buta goblok. Yo ngene iki. Kesempatan dadi ratu kok malah dadi patih. Dadet lu maksudnya piye? Kowe ra kelingan sing mateni bapakmu biyen Prabu Trembaka kuwi sapa? Sing mateni Kanjeng Rama Prabu Trembaka ya kuwi Pandhu Dewanata. Lah terus sing matane kakangmu Arimba biyen sapa? Sing mateni kakang Arimba ya kuwi Werkudara. Ya lho, ya apa wangun? Lek keturunane sing mateni bapakmu Prabu Trembaka karo sing mateni kakangmu Arimba malah dadi ratu. Kudune kowe sing dadi ratu. Tapi aku wis kadung janji karo Mbok Arimbi. Wis wong jaman saiki kuwi lek urusan jabatan mestian benjani janji. Tapi aku ra duwe prajurit. Wis lek prajurit tenang wae. Ayo sawang Satya Blongrawa sewat ning mburimu. Wis tak gagalne acarane Gatotkaca dina iki. Ya wis ngono aku tak met dhisik ya Praja Genta. Aku Praja Genta. Aku ora lera lek Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani. Gatotkaca, entenan aku bakal tak obrak-abrik Pringgondani. Prajurit maju! Asalnya bawa
Alhamdulillah yo maaf dewe sholat torah ulang iki gak disponsori maknane wis gak adewe ra iso pentas lho. Engko adewe ning jero kotak dipangan layap pisan. Matur nuwun Pak Nani. Ayo, rausahaken ngomong. Ayo Nduk, suprapane suprok kegojekan. Yo Mbak. Sinten yang badhe karaoke? Ayo, mumpung ana wektu iki lho. Dalam cilik asal ayo tas ya asal Pun sewu. hah ayo dan kegojekan dong teko Kediri. Ayo sabar yuk. Ayo dados. Kopi lebih rasanya paling tenang. Bangun bangun lele senang lele. Pokoknya lele rasanya wangan lele. Cintaku yang sampai nasul nasul kafe iso rasaku tukang roman tutu emana aku sudah beda. Rumah
Halo, mari. Mas Teo. Dong-dongan. Ayo dong. Patek sikro. Duh. Ayo dong. Dan lanjut ke lakon. Anoto baris nyabiciku olong samyak kapya umrakut lampahi arung trapyak watang agate larnge bagi sorake kumuro
Gatot Kaca arep diwisuda ning Pringgondani. Ya di aku krungu kabar kuwi. Tapi pinaan ning kene di ngopi. Oh, tapi kok tak sawang mang? Brajadenta karo Satya Balakrawa anu to Kang. Ning budal ning Pringgondani Kang. Lho, tenan to Di? Wes Kang, ayo ndang mangkat. Ora. Kopine kok dibayar. Wes engko wae kuwi. Sopo iki uduk-uduk metu saka lemah. Aku Antasena. Kowe ngarep kowe bali aja keken. Kowe sapa? Aku Bambang Aswatama. Ya Swatama. Yen kena tak omongi kowe ndang baliya. Aja keken nang kene. Bocah kuwi sore wis wani ngalang-alangi dalanku. Apa wis kandel kulitku wis rangkep nyawamu. Wis ra usah kakan guneng tanpa guna maju. Tak pecah dadamu. Wen mau pangan damu tuki gulumu.
Wis Kang, aja mau lanjut lakumu Kang. Ora aku bakal ngancurne Gatotkaca. Lek kowe mau aku ayo ndang ninggiku. Yen kowe mbelo Gatotkaca jan ayo. Teko aku pati karo kowe di. Aku yo Kang teko aku yo pati karo kowe Kang. Ayo. Semono Raja Ento Raja Musti tarung hitung dina hitung bengi tapi rana tanda-tanda kenangan tip Gatotkaca mabur saka awang-awang ceblok arepe misahne Raja Ento Raja Musti Raja Ento Raja Musti mlebu ning tangane Gatotkaca. Kedadosane kaya ngene kula mboten usah dadi ratu paman. Wis apa-apa nggih anakku katut kowe Gatotkaca kowe dadi ratu. Aku ya wis rela pamanmu Raja Musti wis mancing tangan tengenmu ya nggih anakku. Gatotkaca pamanmu Raja Ento ya wis rela mancing ing tangan tengenmu. Sabulito kedadian iki kanggo pengeling-eling Kang. Terus nek ning negara ana wong sing sifating kaya Sangkuni kuwi mestian negarane keker ra iso ayem tentrem. Nggih, kula semaraken nambahan nuwun pangandhawuh menawi lakon panganpunten menawi lakon niki wonten lepatipun. Nggih, donga kula slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton acara dina iki. Ayo, ayo, ayo.
Alhamdulillah acara bermula sudah selesai. Beri tepuk tangan itu dalam siapa ya? Oh, dalam kecil ya guys. Dalam ini bukan acara. Terima kasih buat Pak Jaran yang sudah melakukan ini untuk tampil di acara ini. Ya. Kali ini buat sangat buat jalan acara kajiannya apa ini? Bu, acara kajian langsung terbuka deh. Ya. Alhamdulillah acara kajian benar-benar jaya-jaya pada siang hari ini sudah selesai. Dan saya mewakili Bumi dan teman-teman dia dan pengurus yang lain mengucapkan banyak terima kasih kepada teman-teman saya dan waktunya pada siang hari ini. Tentu sudah bilang ini kemudian karena beliau sudah pulang sebelum acara saya waktu untuk acara kali ini. Muhammad. Ini begitu kalau yang tadi bisa bahasa nanti mohon bu,